warahmatullahi wabarakatuh. Asma kula Fiorenza Kurota Sasi Kirana, kelas sekawan. Kula badhe maos puisi ingkang berjudul Cita-cita. Rina wengi aku sinau, esuk sore aku sinau, supaya aku pinter, supaya aku ora keblinger. Saben dina aku daring, esuk-esuk wis ngadep HP kanggo daring. Golek ilmu, golek berkah, kanggo masa depan sing cerah. Saben dina aku ngerjakno tugas pengetahuan. Saben dina aku nggarap tugas keterampilan. Ngestokake dawuhe wong tuaku, ngestokake dawuhe guruku, kanggo ngayuh cita-citaku. Aku kepengin dadi dokter, mulane sekolahku kudu pinter. Aku kepengin migunani tumrap wong akeh, migunani tumrap bangsa lan negara. Duh Gusti, mugi terkabul impian kula. Matur nuwun mekaten puisi kula, mugi-mugi bisa dados penyemangat sinau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.